Wes bareng ngebrukno pakan. Kayak aku meningis kang omah orang wedangan bolo. Iki aku arek nggodhog wedang. Lah sedurunge nggodhog wedang ki aku arek nyapu sik bolo. Uwuhe iki wis do mlebu nggubu kabeh. Oh, aja ras baene. Wes bar nyapu ki lanjut aku arek deden geni bolo. Arek nggodhog wedang. Nek neng nggonku arane nggodhog banyu ki yo nggodhog wedang ngono kuwi bolo. Lah iki aku urup-urupe nganggo blarak. Men cepet urip dadi iki kayune barang ki ya wis garing dadine gampang nek deden geni ra kaya nek musim udan. Biasane nek musim udan ya kayune do teles niki gur kemutuk tok. Alhamdulillah iki genine wis urip bolo, lanjut aku arep indel carate. Aja salfok karo carate sing ireng ya bolo, soale iki saben dina ki dienggo godhog ning alas gek ora sempat dikumbah njobone. Nek jerone insyaallah resik soale digawe wadah wedang terus. Lah suwene nggodhog wedang ki mau ki aku ditunggoni manuk emprit kuwi bolo. Jan melu ngiyup ning gubuk kayane arep melu wedangan. Singkat cerita iki wedange mau wis manteng, wis umep, langsung wae arep tak dekok. Ning iki aku ngangsai tekone sik ki tak jarangi men jerone ki ilang nek ana regete. Nah, aku nek gawe teh ki senenganku teh ngene iki bolo teh Jawa sing biru ngono kuwi jan seger tenan bolo digawe wedangan. Enek sing padha ra senengane teh kaya ngono kuwi. Nek gawe wedang ki enake ya banyu lagi umup ngono kuwi gek didekok bolo. Nek wis kaya nek dikokno tremos ngono kae ki kayane digawe wedang ki wis ora seger, ora marai piar ngono kuwi. Lah iki bangkune ki yo tak resiki sik bolo, soale musim ketiga ki bleduke akeh. Lah jodo salfok karo tekone kuwi yo bolo. Iki teko ngalas iki gur saenenge gek kuwi yo wis dikrendat-krendat ngono kuwi men ora bubar. Sing penting isih iso dienggo wadah wedang wis ora apa-apa. Lah iki aku wedangan yo nganggo gula bolo men seger. Karo nunggu wedange mau dadi, dekokane dadi, iki arek tak tinggal goreng jagung. Iki jagunge asli jikuk saka Mpaga kae mau bolo. Ora jagung sing tukon ngono kae iki ora, jagunge dhewe. Nek ora ngandel simaken iki tekan rampung. Videone pas goreng ki ora ana sing tak potong. Tapi iki nek sing mlothek ki kudune jagung sing wis bener-bener garing, apa meneh nek di asap-asapi nek dhuwur paga ngono kuwi lho bolo. Tambah garing makane iso mlothek. Kek leng goreng ki nunggu minyake bener-bener wis panas dhisik. Tak tutup dhisik bolo men panase iki men tanek ngono, aja lali karo di udak-udak ngene iki men panase iki merata. Nek bar diudak-udak wis panas, gek wis enek sing do mlethek ngono kae langsung wae ditutup.
Nah iki wis mateng bolo. Dadi jagunge moke mlothak tenan. Nah, ngene iki aku mau gorenge ya kur sithik soalé wajane iki gur cilik semelangku engko mbludak. Lanjut iki arep tak gawe wedangan. Iki mau wedange ya wis dadi sing tak dekok mau sedengan. Tak tinggal goreng jagung wedange wis dadi. Lah jagunge iki mau ki tak uri uyah men ora anyep dadi men ana asin gurih ngono kae lho bolo. Cocok karo hawane iki bolo wedangan pacitane goreng jagung. Jagunge yo brondong iki jan keris kae lho bolo.